Mbak Dewi, Dek Uci, Dek Sinta, Tamrin, makasih Mbak Silwi, makasih. Ojo menco nang pinggir gelombang,
Pinter tenan sing joget arep-arep njaluk glet. Apa? Masuk sini lah. Hah? Wes rasa tangi-tangi ngono. Acan gelak tangi maneh arep kandare yo arep manuk esrete manuk esrete becokan nek kepikir kali ojo mencok nek kepikir kali becokan nek witeng pari lek ngletak terus ora tak jak balik nang jalur 19 lho. Aku turu nang Rembang ngene wae. Asang gelek tangi maneh arep kandari ya arep manuke podan manuk podan pencokan neng witeng gedang ojo mencong neng witeng gedang nyedak sing tukang tendiang Udah, kedengeran. Ah, udah lah. Tuh, ya. Tidur dulu. Sorry. Bukan saya kempes-kempes tidur dulu. Acang galak tangi maneh. Jadi bocah itu ada dua. Situ juga.
Buka-buka galak. Kiu kiu.
Nada
Buta-buta galak. Apa yang apa? Oh, Awal
Hilang sabarku mari pulang, marilah pulang, marilah pulang bersama-sama. Marilah pulang, marilah pulang bersama-sama. Mana baju? Sehat ke baju baru jam berapa baju? Dua kan. Sing ngegong konslet. Balai. Yang ngegong konslet, guys. Rukuh. Ayo.
Sembah nuwun, Mas Wijianto. Laudia, terima kasih. Selamat sore. Malah mabuk nah iku. Ngeri ini aku delok pawange. Iya, wake tenan pawange. Oke, awake iki penonton Islam. Delok pawange bu serem-seremian. Bisa sermong ditagih utang, Mas. Hah? Bisa sermong ditagih utang. Halo Pak Detres. Halo. Pak RT. Mantap. Kok jalur sama orang? Nggih. Serat kabeh. Nek winginane aku jalur 40. Ponorogo iki apa Jogja kan Jogja. Halo. Mantap kendang. Apalagi waktu dia lihat di depan naik jauh. Ayo manis marahati yen senawa beda-beda dari andeng-andeng are ayo sapa to usah takon jenengku aku nomore HP-ku aku rondo Banyuwangi tolong nito rapi ora gati rondo saksi Banyuwangi potong gati tanah sanggup hati najan rondo isih penak mas mergo aku urung pernah dibuka melawan rondo ra peduli aku tresno rondo Banyuwangi najan rondo isih suci mergo aku urung tau dikremati ayo manis marahati yen sinawa beda widadari andang-andang ana ulu are ayo sapa ta jenengku ra usah takon jenengku aku jaluk mas nomore HP-ku aku rondo Banyuwangi tolong dino rapi ora dadi najan rondo isih penak mergo aku urung pernah dibuka rondo aku tresno rondo Banyuwangi Bukas Moro, yuk, jalur lagu Bukas Moro. Yuk. Belum bagus. Jalur lagu, minta lagu bentar. Siapa nyanyi ini? Itu tarian. Tarian lagu. Banyak. Banyak tarian.
Yang enak yang ini. Yang ini ya, bawaannya yang Pak Putih. Kali panas. Udah jadi dia tuh. Tinggal dua langsung main.
Kembang waru kembang keturi sampun kanggo ngati jenglengan kumangati ngenteni janjimu nalika samono abang pikir ing penyawan kuasa ora lali aku mong kana sakelinga kalingane nalika lungguh kasatingan raket asmara kok alung katresnan rino wangi Belajar minum rokok. Aku baca minum rokok, aku baca hidup anak ini. dari janji senajan suwe ngati sawido hati aku kembang ciper kembang hati sing tak pikir sliramu ngingkari janji tresna iku tulus ora nang lambe nanging sapa ati kan batine kembang waru kembang jati
prasara kalang alet saka kuningan ora lali mas aku omongan banget sakelingan kelingane nalika bebarengan gelaget asmara antuk tresnan rina wangi sing tak calok nyambung siji ora lali siramu kali jati sanajan suwe ning ati tak enteni waktu nerang ngapusi aku kembang cipet kembang keturi sing tak pikir liramu kali jati tresna iku tulus ora mung lampe nanging saka adilan tekan batine Kalau aku dibanting, kalau aku dekat. Jangan. Melok senang. Aku benci mas lihat kalau kaki naik leso itu serem kan? Kalah.